mboten pas mengke dihapus mawon. Yen memajang among nganggo janur kuning kembang wae weton guna napa tatap wis apa ya tatap mboten mboten tatap ora lah balik ae aku ora apa-apa Batitan jaroe janang banak odan ayo paling aneh Pak bolah ruwet kakak cemplung geni atine karep nanging ora wani deboten ayo aja ngapusi batine aja ngapusi batune panas sudyan aling-aling boten niki riyen Pak nganggo reok boten Pak nganggo MD-ne sinten MD-ne kula ajeng takok MD-ne niki Mas Budi monggo reok Mas Budi aling-aling ngecape gunung monggo Pak
tutupe ino mani banyo bane monggo ibu arek kono bagian ya Pak nggih. Ngewangi senggal gak oleh bagian. Saestu engko bali ra pamit. Pangapunten Pak nggih. Sakar bisa nyawa gunung desa peti raja
Oh